Ini kaya lucu. Lucu. Melok senam yoga ya ben langsing. Ben langsing. Lu iki kok malah bunder. Kowe ngrasakno. Iki helm caplok sik ah. Apa mare tem-temen kok. Mulane kok ndasku kaya engko. Jebule helman. Wah. Oke. Endi mawonge? Lho iki dak akeh le Pak. Gilirane sapa saiki? Gilirane sapa ya? Ah, sing bar tinggo sapa ayo. Kok ngono iku? Bajete nggo nembang iki lho. Saiki Dik Wiwin. Uy. Uy. Wiwin iki ngene, Wiwin ngene lah omahe. Wah, omahe Pak. Ape ambruk. Wis sampe ambruk iku lho. Maksudnya niku omah Doro, Mas. Omah Doro. Lah timbang omah, Pak. Lah omahku kene. Omah nak disawang malah ndoyong ngene. Iku terae wong ancen persiannya. Kok iso persiangar? Cokone dibadok rayap. Esok sokone. Sakno ya. Dik Wiwin. Mbak Wiwin. Tengen teko pundak ngantek. Loh, iki ya gelang emas, Pak. Sing kandha sapa? Lah gelang apa? Ya gelang karet iku, Pak. Wong nek turu anggo jebreti cecek kok. Yo. Kene ana apa nang? Iki tak wasno ket pisanan ngantek saiki. Iya. Angger guyu kok keri. Kok iso kari nggih? Bature. Ha, wis do mikem dhek lagi. Ha. Kok sengak temen ya, Pak? Lah iya, Pak. Guyu kok kari. Janji. Selendang biru. Zaman kuno kae. Piye, Pak? Ketep terus mak aku nyawang luno. Manggeyek. Manggeyek. Luna manggeyek ya andalane kedep tesma karo apa? Tak dangdut. Tak tak dangdut, tak dangdut kendangane kol-kol mekal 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 mekal. Ah!
Mban biyen iki ngono jogete lagune ya Jawa. Ora kaya mban saiki, saiki ngene lho nek joget. Itu yang dinamakan globalisasi. Globalisasi ta. Dembet. Iki engko kapan-kapan dodolan mrono. Wah, mak gawe iki salah satu seniwati yang saya kabuki. Pak. Samu. Zaman tahun piro Pak iku, Pak? Cemorone ngene. Wah, ora anger gak payu dicandelno saka terus diomahi curut ngono lho. Kok diomahi curut iki? Biyen iki mulane mban saiki kepenak. Biyen mban iku dusa nembang paraga kewes gandhes kudu iso. Kiki bakul sosis ta tukang syuting kok ketok ora karu-karuan ngono. Kacang asin yo yo. Kapal asin arek kacang asin. Favoritku iki mak gaya es muga-muga seger waras yo. Nembang. Wah, Wiwin iki saiki. Oke, enak. Ora masuk iki. Monggo niki kula tak nderek sera mawon nggih. Oke. Seragenan. Nggih. Iki sing diarak apa sing lagi ngehit tembangnya seragenan. Oke. Tutu lemarimu iku lho. Kok tutu lemarimu? Iku apa jenenge iku? Sing ning gone anu ku lho, lagu ku tutu ora wis aku yo muni ngono. Apa? Ono lagu nek tutu klambi anyar ora wis aku yo ngono. Kok jenenge lagu nek aku iki sembuh pokoke ning seneng kabeh aku. Ora ana sing ora. Engko campur sariku kapan-kapan penyanyiku takon dandaman ban nganggo kemben kabeh. Hah? Ma. Ala nek mau ya udah. Iki nek gak nganggo. Oh, ora apa-apa. Tak imbahi 5000. Aku mir-mir engko nek ucul. Ora. Enggonku nek jebret ya. Ku anggere kowe kembenan iki aja jak. Rasake yo ya. Ya. Seragenan. Spesial untuk di Sofi kali di Salsabila. Yuk. Ayo. Ih. Tutu kambi anyar sing ning jero. Sing di mas. Iki tak apakno. Ora ana wong apa-apane. Pikir. Kok kleru aku. Pikir. Ora diapa-apa nang no. Lah aku bingung sing endi? Lah sing endi tak kok sing endi Mas? Ngono ra wis jerit-jerit. Nek kene iki ana keamanan. Darane iki diwek-wek yoga. Wong ngene iki wis suwe. Nah iya. Favorit malah. Ke model ngene iki senengane Pak Subek. Pak Subek iki ana rondan dicetek di nepi kok. Samu. Terus dikei TV. Nah, koloroh kaya kowe. Idone ndasku, Mbah. Ben tambar aku. Pamer bocah anyar
yuk mari kangen karo Pak Warno. Wah iki seniorku panjenengan Pranoto Coro ingkang sampun kuncoro.